dengan menika siraman jasmani sampun gitu, malah sampun telas niku nggih. Menaya jeng tanduk nopo teh sepeda balap sampun siap menika. Salajengipun kita tenggo-tenggo siraman rohani saking panjenenganipun Bapak Kiai Haji Fauzi Arkhan ingkang menika dateng panjenenganipun Bapak Kiai Haji Fauzi Arkhan wekdal saha panggenan kula aturaken. Semoga nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Qalallahu ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraku. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Ini yang rawuh kathah, nek tak sebutke siji-siji kesuwen. Sing rawuh ten mriki orang terhormat semua. Kalau enggak terhormat enggak datang di tempat ini. Ya, terutama ya guru kami, sahabat kami Mas Islamianto, ketua Jafarut Kafah, Pak Lurah, ki dateng perangkat desa sedaya ingkang rawuh. Pancen iki perjalanan cukup melelahkan Bu, karena saya baru ketemu istri 5 hari itu baru 2 atau 3 jam. Hanya karena dia minta ditemani aja. Tapi saya ikhlas karena tadi pagi mungkin sempat nonton saya ya di TV, dan malam tadi setengah 8 juga mungkin sempat nonton saya di TV. Jadi tadi saya tayang lagi, dan besok jam 1 juga pengambilan gambar di Bandungan. Malamnya pengambilan gambar di Purwodadi besok itu. Jadi syuting terus Bu. Okay. Alhamdulillah mugi-mugi paring ana sehat. Neng kula le seneng niku wae lho sing punakawan niku wae. Tenang, seneng kamu. Kamu ngomongnya jujur, rasulat juga rasulat tenang kamu. Tadi niku jujur juga. Jadi artine nopo? Jenengan itu orang sae. Seni kayak gitu bisa tampil di tempat ini, bisa dihormati. Muga-muga kanca-kanca kaesuk ya kumpul donya ya kumpul akhirat. Neng ya tentu dise aku, wong aku kan sing dadi seksi, dadi gak. Jadi wong sugih niku iso dirasake nek eneng silaturahmine. Ene wong sugih sing iso ngrasake, wong Jakarta. Aku di kanca Jakarta. Entek ya Allah, mangkat kerja esuk wis ra nikmat. Bojone nari ki lho. Eh, liar gemati karo bojo, Mas kok kesusu menarap mangkat kerja, mbok sarapan sik kae lho wis tak siapke. Ora Bu gawe aku akeh kantor ya wis ana. Lho teh anget-anget kaya ngono kok Mas, wong ya sedep jenenge wis teh balap. Ora apa-apa kantor ya wis ana. Ya Mas wong lengganan koran mbok ya diwaca-waca sik to Mas, eman-eman pendak sasi dibayar. Kantor ya wis ana. Mas, ora cium pipi kanan, pipi kiri, alang kantor wehono. Anyar. Lho, nek neng kene iki kudu anyar, Bu, nek ora anyar wis ora mungkin wis ora. Lho ngeten, Bu. Jenengan iki aja pisan-pisan nesu ning donya. Nesu ki utandane wong bodho. Nggih. Dadi wong kok nesunan kuwi wong bodho. Sebab apa? Wong nesunan iki antarane pikiran karo hati ora nyambung. Mula nesu. Dadi wis ora iso mengikuti alam. Ngono lho. Mula supaya kowe ora nesu ning donya kuwi, nek arep uripmu kepenak, slamet donya, slamet akhirat ana 5. Nggih. Siji, kowe aja nglalekke Gusti Allah. Loro, kowe aja nglalekke guru. Telu, kowe aja nglalekke keluarga. Papat, kowe aja nglalekke tangga. Sijine apa ya? Gusti Allah, wong tuwa, guru, keluarga, tangga, sedulur. 5. Srungokno iki, kowe wis iso siji, nek kowe nglalekke Gusti Allah, uripmu karo matimu apik, matimu. Tenan lho Bu. Siji kuwi aja nglalekke Gusti Allah.
Sebab kowe nek kelalekke Gusti Allah, iki le pidato rada nganu iki Bu, rada antal-antalan tur rada serius iki. Tak deloki wajah-wajahe kok ya wajah-wajah ketok kakean dosa wong. Nomor loro, kowe aja nglalekke gurumu. Nek kowe nglalekke gurumu, ilang manfaat uripmu. Nggih Bu. Aja pisan-pisan kowe nglalekke guru. Sing marai awakmu iso mbedakke sing kalal karo sing karom niku guru. Nek kowe nglalekke guru, uripmu wis ngawur kowe. Kudungan, utang ra mbayar. Duh, gaweane nggo jubah. Ngerti-ngerti ngetengi wong. Ayo masuk ngetengi kire. Aja nglalekke gurumu. Aja mbok anggap guru ki kiai tok, Pak. Lho kae sing Semar Bagong Garengmu ya guru ndidik awake dhewe. Awake terbuka tapi kata-katanya lembut. Kuwi rapet ning kata-katamu kasar kok. Kowe aja kalah karo ciblek. Kowe ciblek ke buka ning ngomongnya halus badhe ngresaken apa mboten, Mas? Sing nomor telu, kowe aja nglalekke karo wong tuwa. Tidak akan berkah uripmu. Wis to, kowe sugih kaya ngopo? Lali karo wong tuamu ora bakal berkah uripmu. Rak mungkin kowe. Tenan kowe. Ngeten Bu. Loh. Saya dikasih tahu dinasihati karo wong tuaku mbiyen. Saiki tak terus karo anakku. Anak saya kan 3, cowok kabeh. Anak saya di pesantren semua Bu, sebab nek rata pondok ini ganggu wong tuwa. Le, besok bakal rabi. Iya, Pak. Syarat papat kudu mbok lakoni. Ning sing telu aku ora patek gateke. Li jamaliha, li maliha, li kasabiha, li diniha. Baguse sugae keturunane karo agamane. Sing telu ora tak batekke le. Sugae, ayune karo keturunan ora tak batek gateke. Sing penting agamane. Engko nek wis agamane apik le, rungokno wong tuamu. Engko rezekimu digampangke karo Gusti Allah. Derajat wong tuamu akan diangkat oleh Allah. Dan yang ketiga sing paling penting Bu. Derajat kemuliaan ayu ki tergantung ling openi. Ning. Izano. Nggih Bu nggih. Sing penting ling openi. Ya terus sok nek rabi le restu datang dari bapakmu, tapi ridho rahmah saka makmu. Lah kok ngono Pak? Iya. Karena darah ibumu mengalir dalam tubuhmu supaya kamu jadi janin. Bapak mengurun tok. Kok ketok ngujune tenanan rondo ya iki. Air susu ibumu mengalir dalam tubuhmu supaya kamu tumbuh menjadi manusia. Meleyole. Kowe rabi tenang wong tuwa karena keberkahan datang dari ibumu. Iya bah, manut ning ya aja gara-gara aku pidato ngene terus kabeh manut ibune. Kan neng wingi ra payu rabi. Wong boyo lali ya amarga manut makne keblabasen. Jadi kabeh njaluk restu pertama diteri wong wedok iki lho Mak. Tak teri wong wedok ireng manis dhuwur piye iya le mbok sing kok rodok putih to le aja kaya wong saka Harjo ireng kaya ngono le mbak. Wes akhire let wong bocahe kan bagus niku let rong sasi teri meneh wong wedok resik putih dhuwur piye Mak iki wis resik putih dhuwur wis ora ireng meneh yo aku setuju ning kok rambutnya pendek kaya wong lanang. Golek sing rambuté dawa to, Le? Iya, let patang sasi tekake meneh wonge wedok ayu, resik, putih, kudungan rambuté dawa. Piye, Mak? Nek sing iki wis resik, putih, dhuwur rambuté dawa. Lah ngene iki, ning kok nggo kacamata.
biasane nek nggo kacamatae karo wong lanang ra gemati lho le, tangi turu sing digoleki dudu bojone kacamata mana. Akhirnya patang sasi tekak ke meneh wonge wedok resik putih ayu rambuté dawa kudungan ranggo kacamata. Piye mak sing iki? Iya, aku setuju. Sekolahé ngendi? Iki lulusan SMP. Mak lho, kowe iki piye kuliahke dhuwur-dhuwur kok mung entuk cah SMP to le? Arep mangan ayune kowe. Serasido meneh. Golek sing pendidikane rodok dhuwur. Oh iya mak, manut. Let telung sasi trimune Bu. Wong resik putih ayu rambuté dawa kudungan sekolahé ya wis dhuwur. Iki mak wis piye meneh? Wis dhuwur, rambuté dawa, pendidikane dhuwur. Aku setuju nang, iki aku cocok wis aku wis marem iki. Omahé ngendi? Lampung. Loh. Kok adoh man. Aku nek telek putu piye? Wis akhire terakhir Bu, dek nene wis stres bingung, akhire ketemu kula. Mas Kiai nopo? Makku ki piye tak golekke bojo ngasih ping 700 sing cocok. Pripun Mas Kiai supaya kula entuk bojo, mak kula ya cocok, kula nggih saged wong kula niku wis umur ya wis wektune. Ngene wae, manut aku. Kowe golek bojo sing mirip makmu. Kok mesti cocok. Tenan. Let patang sasi Bu entuk calon ki wis mirip makne, wis pokoke kriteria wis cukup sekolah ya dhuwur. Begitu mlebu omah, assalamualaikum adek ora. Wow, mirip si mak. Wis linggih, wis nyoma iki calon mantumu. Wis deloken dhewe, aku wis manut. Wis iki sekolah wis dhuwur wis cocok lah kula mboten badhe cerita keadaan anak iki. Nah, biyen-biyen yo sing kaya ngene iki wis cocok aku wis marem wis aku wis cocok wis lek ndang dilamar kapan mantu umurmu selak tuwa wis aku manut. Lah pakne ngono kuwi krungu terus metu anake lanang ditarik jak mlebu kamar. Le dalem Pak, arep rapi wong wedok sing rupane kaya makmu. Inje Pak. Le, aku entuk makmu ki tak kuat-kuat. Wong wedok sing rupane kaya ngono ki cangkeme dawa cerewet. Lah yo nganyar-anyar kabeh ngaji ning kene iki. Ora tau lawas aku e. Kowe ngundang o kiai tetep padha kabeh aku sori men aku nek ora. Wae, wae kaya teman-teman dari MTA kae, Majelis Tombo Ati tetep anyar. Jo kuatir, aku saya kreatif kok. Menghargai teman-teman yang kreatif. Nah, Bu. Siji, kowe aja nglalekke karo wong tuamu. Sing nomor papat, kowe aja nglalekke karo keluar kamu. Entek kowe, hilang kebahagiaanmu. Sugih kaya ngopo, kowe ora gemati karo anak bojo, berat. Kulo-kulo kali bojo tak gemateni. Tak sayang. Nang ndi tak gandeng, Bu. Ngaji tak gandeng, kumpulan kaji tak gandeng, nyumbang tak gandeng, pokoknya sangat neng mall neng pasar tak gandeng terus, nek ra tak gandeng blonjo terus. Jo ninggal ke keluargamu gue. Tak selamanya kamu sehat, kamu juga akan sakit. Tak selamanya muda, besok kamu juga akan tua. Mau sombong apa kau dalam keadaan hari ini? Enggak pantas kamu yang kesombongkan hari ini. Arep sombong apa kowe? Sugihmu. Tonggoku Bu, Masya Allah. Bangun omah 2 tahun. Goni seminggu konslet 2 jam habis. Pangkat. Koncoku Bu, wali kota 5 tahun. Di penjara 7 tahun. Arep pamer apa kowe? Ayo. Bali ngaji kowe ngantuk nabrak wit gedang untung ambruk ilang. Maka jangan sekali sakit-sakiti keluarga. Harta paling mahal sesudah keimanan adalah Rasul mengatakan baiti jannati, rumahku adalah surgaku. Iki keluargaku kabeh. Kanca-kanca iki keluarga tak anggap
terasa waktu Mas Is ditinggal oleh istri tercinta. Seperti keluarga saling menghibur, saling memiliki. Kadang sesuatu tidak bisa dibeli dengan harta, Bu. Tenan. Mulak-mulak jauh lalek ke keluarga. Mahal, Bu. Tenan. Aku ingin, aku kan kerap mlebu TV. Bojoku langsung melarang, Mas, masuk televisi enggak usah lama-lama, Mas. Untuk apa kita banyak uang, sementara aku haus kasih sayang. Untuk apa setiap hari kau di televisi ditayangkan, sementara engkau tidak pernah menemani aku di ranjang. Ya. Yalah senengnya, ya Allah. Yalah, ya Allah. Niki. Yang kelima, jangan kamu tinggalkan kawan-kawan, saudara, sanak keluarga, karena kamu akan kehilangan kekuatan. Wis nyuwun sewu Mas, aku digawe panggung gedhe. Sone apik, ning ra ono sing ngunjungi. Omahmu gedhe, sembarang duwe, mbok nggoni dhewe, ora ono bedane kowe karo kirek. Jaga omah tok. Metu-metu neng terminal sedon om. Makanya waktu peristiwa kejadian Isra Mi'raj yang diceritakan tuh, mohon maaf Pak, satu-satunya nabi yang mukjizat itu diberikan kepada umatnya hanya Muhammad Rasulullah. Kenapa nabi diciptakan nabi yang terakhir? Mohon maaf saudaraku, sekarang kita cerita. Sebelum nanti habis ini kita selain satu lagu. Bu. Bu. Tak kandani. Kenapa Isra Mi'raj terjadi? Oh, ngeten Bu. Semua nabi itu diberi mukjizat. Kalau Allah sudah pengen, sing ora mungkin iso dadi mungkin, sing abot iso dadi enteng, sing adoh iso dadi cedak. Gusti Allah garek kun fayakun, dadi menghapus kun fayakun dadi. Ya Bu. Tenan rasuwe. Nabi Musa untuk mukjizat tongkat dilempar lautan jadi daratan. Ya mung kanggo Nabi Musa. Wah, umpama Bu, kula untuk mukjizat wis khusus kiai-kiai mubalek-mubalek sing apik-apik. Dikai tongkat, wah moh aku jadi kiai. Sangger ngeleh, jak kali kafaru kafah jak kabeh paling dibedah kon jiku ilele iwak ngono jiku le. Wis 10% aku 10 sugih pisan. Tapi untuk Nabi Musa, Nabi Isa punya mukjizat bisa menghidupkan orang mati. Ya meng Nabi Isa tok. Ah umpama, ah ustaz ah dikai kesempatan iso nguripke wong mati. Wah, begitu bojoku mati, artis sing ayu-ayu ke tak uripke. Syaratnya gelem Islam belum tak pek bojo. Sing elek-elek ini pateni kabeh. Apa meneh sing model ngene kene, wis. Tapi khusus untuk Nabi Isa. Nabi Ibrahim punya mukjizat, Pak. Dibakar tidak terbakar, hanya untuk Nabi Ibrahim. Andai saja, wah aku itu, wah untuk mukjizat diobong rakobong, wah demo polisi pensiun bayar aku tak wae, wah tak tembangi kabeh. Pasar kobong, wah Solo kobong kae, wah wis lunga, duwite tak jukuki. Tak kake kowe ki anak ki ngene. Tapi Muhammad Rasulullah punya mukjizat Al-Qur'an. Al-Quran bukan untuk Nabi saja, tapi Al-Quran diberikan kepada seluruh umat. Maka kemudian mukjizat terbesar dari Muhammad Rasulullah adalah Al-Quran. Dan itu untuk semua umat. Maka Muhammad sebagai khatamil anbiya wal mursalin, karena mukjizat itu mesti kayak umat. Ngono. Dan siji-siji ini Nabi, Pak. Sing iso ketemu karo Gusti Allah niku namung Kanjeng Nabi Muhammad. Tanpa dampingi Jibril munggah dhewe. Musa ra kuat. Nabi Isa apa meneh? Malah karo umate diangkat dadi Tuhan. Wong ngadepe ra kuat kok malah dianggap dadi Tuhan. Lho sungguh yang guyu Pak, iki rembug tuwa iki. Tapi Nabi Muhammad bisa ketemu Allah.
tidak cuma satu kiai, berkali-kali. Mas Is, jadi Nabi Muhammad urik jane. Lesok ketemu karo Gusti Allah, ketemu karo Gusti Allah. Ora hebat, wong ketemu wong ayu ngene. Bola bali wis seneng kok. Ketemu karo Gusti Allah. Seko 50 menyang 5 ki ngenyang terus. Kanjeng Nabi ki urik jane kan nalika 50 Gusti mbok ampun 50 5 wae langsung iso ngono. Ning ora ngenyang supaya kerep ketemu. Hebat Kanjeng Nabi. Masya Allah. Ketemu karo Gusti Allah, Bu. Tenan iku. Masya Allah. Lah waktu ini kan Kanjeng Nabi ki sedih. Napa sedih? Setelah lagu yang berikut ini. Ya ana iklane barang ngawur wedange wis sempak kok. Mangga Mas Is. Papat dikomber kiai ini. Selingan sithik nggih. Kula dalu nika pengin nguri-uri kabudayan. Penting mboten? Ngingin diudari Kiai Fauzi ngoten nggih. Nyuwun lagu napa? Suluku-suluku batok napa tombo ati? Jaluke tombo ati. Ning tak latih sik. Atine do lara ya ditambahne. Tombo ati wonten pinten, Bu? Wonten 6. Sing siji duit. Wonten gangsal nggih, sepinten adanipun? Rada ngulon ten Jawa Barat sithik nggih. Mungkin jenengan derek lho. Tombo ati iku limo sak warnane. Rada kemayu nggih, Bu. Iki lho ana jendite sithik niku. Tombo ati iku limo sak warnane. Maca Quran angen-angen sak maknane. Kaping pinten? Kaping pindho salat wengi lakonana. Kaping telu wong kang saleh kumpulana. Nggih sareng nggih, saged ta? Coba tak cobane ibu-ibu brongsongan niku kira-kira gregete ten kabudayan kados napa. Ning kula yakin niku suarane wis ngeten kok nek kalih bapake mesti ya rada banter niku. Oke, bismillahirrahmanirrahim. We'll be right back.
kan. Sahur, sahur, sahur. Ibu bapak sedaya, mendingan pirsa ini ngelola lagu napa? Napa? Oh, apal ya Allah. Biasa utang kopi rambayar. Oke, dilajengke mboten iki? Lajengke nggih. Sik, berarti aku milih transisi 0 4 0 4 0 4 0 lu. Wah. Kayak tabuhan reyok tuh. Niki nek delok-delok niku nun sewu. Ha niki sekedap malih mengke kan rabi. Oh, nggih. Mulane kok jenggote wis ketarik. Nggih, alhamdulillah. Monggo wah, mosok kursi siji nglinting siji loro telu papat kabeh ana kok. Yo terus ki bareng-bareng yo terus terus yo yo. Sik coba tak cek sik. Tombo ati iku limo sak warnane. Ketong nggih. Tuwa tuwaga. Sik ora apa. Lagune wong kakek utange nyemplak. Tak itung. Rambat. Pun kula bani ping 5 nggih, ping 5. Yai. Pripun? Niki nun sewu nek tak teke ngeten iki subuh nganti subuh ngeten. Iya, Pak. Sak kesele niki, Pak. Kula itung ping 5 nggih. Ji. Ro. Jiro lupat mo. Maca Quran angen-angen sak maknane coba ciro ciro lupa temo munggah Pak jenengan iki pengine iki nang isor terus ya ora gelem nang dhuwur. Sama nane mungangge jiro jiro lupat mo kaping dino sore tuni wakan saleh kumpul kateng bapak kaping papat kutul teng kanuwe kaping limo pikir wengi engkang suwe salah sawi cie sapa bisa nelakoni insya Ya enak wis.
rambayar burung oke. Meniki mulo sing bayar Gusti Allah ya Bu ya. Kula sering matur dadi jenengan guys uripe sing penak wae. Wong kowe iki arep susah saka ndi? Engko bar iki trek ini nanti teman-teman Ponokawan nanti keluar ya. Setelah iki kira-kira iki kan nganu nek carane syuting iki gek sekian yang kedua ngono gitu. Lho, kowe iki kok arep susah iki napa, Pak? Wis, saiki gagasan. Kowe Indonesia iki negara sing paling makmur sak donya. Saben desa wis iki lurah ndi lurah? Nyuwun sewu Pak Lurah, iki rembug tuwa, Pak. Pak Lurah, jenengan iki desa APBD APBN bantuan desa, kira-kira berapa miliar? 1, berapa miliar? 1 1,2 miliar termasuk pengembalian pajak? Belum. Termasuk pengembalian pajak belum? 51 berarti wis 1,2 miliar. Desa semene iki, Bu. Iki dikeki bantuan karo pemerintah 1,2 miliar, Pak. Kuwi padha karo gajine tukang batu swidak 7 taun rung arep entuk. Saben desa 1,2 miliar bayangno. Sing lara digratiske jam kesnas jam kerja. Sing ora kuat sekolah dikeki bos. Ya ora, omahe rusak eneng bedah rumah. Kecal, ora kuat nikah ning nikah masal, ora kuat khitan eneng khitan gratis. Kecal, raskin, tahlil diwaca merem, sotone teko melek. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban? Nikmat Tuhan mana lagi yang kamu tanyakan dari negerimu Indonesia? Kowe iki megarek kon rukun karo kanca. Kowe iki megarek ngibadah karo Gusti Allah. Sembarang wis ana kok. Kowe kok ngasih ora syukur banget ten kowe. Nggih? Gajal selonjor cepaki panganan. Gajal apa komo kowe nduwe utang apa wani mendring nagarene. Keperuki karo banser kae. Gajal Pak Lurah, pomen jenengan ngrawuhke jamaah ngeten iki yo ora gampang lho Pak Lurah. Jenengan mung urun donga tok. Iya. Awake dhewe iki wis garek nyukuri Gusti Allah ngene tok. Ngene lho, termasuk kanca-kanca kae seniman kae mau. Tenan. Wis garek nyukuri tok nyanyo sing normal sing apik dikeki rejeki karo Gusti Allah. Tugasmu nyambut gawe sing kei rejeki Gusti Allah. Tugasmu donga. Sing jawab donga Gusti Allah kok aja meksa. Sing ngerti ukurane pira Gusti Allah kei jenengan iki Gusti Allah. Ana sing kei sithik kuat ndang akeh ra kuat. Ana sing nalika dadi rakyat kuat dadi pejabat ra kuat. Akeh nalika dadi imam kuat ndang dadi imam ra kuat. Sing ngerti ukurane iki Gusti Allah kok aja meksa. Lho sing guyu-guyu. Kadang memiliki sama mengagumi itu lebih indah mengagumi yo. Aku karo Sahrini lebih baik mengagumi daripada memiliki. Lah piye? Tukang nutuk saran untuk bojo Sahrini. Ambok ragati apa wong alise tok we 7 yuta. Tekan ngomah ming maju kena. Mundur kena. Kadang niku lho. Paham, Bu? Ini aku meng arep ngandani, meng dadi negeri kene iki, meng kae garek nyukuri, aja saling menyakiti, aja saling membenci. Saiki aku tak takon telung perkara. Bila engkau menjawab tiga pertanyaanku ini, boleh engkau menyanjung dirimu, boleh kau tidak percaya dengan pidatoku. Siji, siapa di antara kalian sing iso ngambung dilat sikutmu dhewe. Silakan dicoba. Rasa dicoba kelek penguk pamer-pamer ge. Sing nomor loro, siapa di antara saudara-saudara sing iso ndelok kupingmu dhewe? Tidak bisa. Tanpa cermin tidak bisa. Sing nomor telu, ketika engkau julurkan lidahmu, maka kau berhenti bernapas. Coba meleto. Pasti benar. Artinya apa? Saudaraku, hancurnya masyarakat, hilangnya keberkahan kampungmu karena tiga perkara. Satu, kau saling menyakiti di antara saudara kamu sendiri dengan tangan dan kekuasaan. Ya Pak Lurah, niki aja saling menyakiti rakyate.
tenan. Sopo wae. Nggih. Aja nyakoneh ngasih menyakiti istri. Oh, jangan sampai tanganmu melukai pipi, tangan kata-katamu terhadap istrimu, karena kau berarti telah membuang kasih sayang dan harga dirimu sendiri. Nggih, Bu. Nggih, aku ngerti nek bojomu galak, aku ngerti. Yang kedua, diri kamu rusak karena kamu tidak mau mendengarkan kata-kata orang lain. Rungokno kowe. Ya, sing nomor 3, diri kamu rusak karena kamu banyak ngomong yang tidak ada manfaatnya. Tiga hal ini, Pak. Ya. Mula Kanjeng Nabi waktu itu sedih. Napa? Ge umpama Kanjeng Nabi ki wong Sukoharjo ngono mesti ngomong ngene kok, Gusti. Napa Muhammad? Lah niki Nabi, ya. Khatamil Anbiya wal Mursalin, bener. Kula niki Nabi yang saged maringi syafaat datang sedaya umat akhir zamanipun Nabi Adam, Adam Malik tekan Adam Damiri. Iya. Nanging kenapa Nabi? Saya ini rasul kesayanganmu, tapi sepanjang hidup saya selalu ketimpakan kesedihan. Bukti napa Muhammad? Abet lahir kula pun ditinggal mati bapak. Urung sempat gede kula pun ditinggal mati simak. Lantas kula dipun rawat kakek kula ngejengan pendet. Dan ada paman saya walaupun dia beda agama dengan saya. Jadi pamannya Nabi itu enggak Islam loh. Tapi dia melindungi saya dari kafir Quraisy. Dan rasanya baru kemarin saya mendapatkan belahan kasih sayang seorang wanita bernama Khadijah. Kok ambil juga dalam hidup saya. Mana bukti kasih sayangmu ya Allah? Dijawab, Muhammad. Laqad khalaqnal insana fi kabad. Saat teman-teman manungsa diciptake dening Gusti Allah kon rekoso, ora mung udut-udut wae. Ora apa-apa udut to. Ngrasa aku bewangi bar kondo karo teman-teman jabar udut ngerokok rasa wedi lara, rasa wedi mati, ngerokok kok wedi mati. Kan ada korek bisa menghidupkan lagi. Muhammad, sedihmu ora sepiro dibanding karo kuasaan. Yo, saiki kowe tak jak Isra Mi'raj. Akan aku tunjukkan kekuasaanku, Muhammad. Wahai Muhammad, wahai Mas Islewianto, sing sedih ora ning awakmu tok. Yo, kowe tak jak Isra Mi'raj. Tak jak ziarah, ngono lho. Ngono ngen ketemu iki lho. Makam Ibrahim, iki lho Nabi Adam. Iki lho penyanyi dangdut sing dicokot ulo. Lah sing mati sing nyanyi. Lah ulane glo sedo urip. Kowe tak temokake karo Nabi Adam. Anake Kobil Habil gelut paten-patenan rebutan wong wedok, rebutan ciblek. Kowe engko tak temokake karo Nabi Ibrahim, bapane Azar nyembah berhala. Dengarlah keluhannya. Pengko tak temokake karo Nabi Nuh, anake Kanan karo bojone ra beriman. Nanging sadurunge kowe tak jak Isra Mi'raj, resik isih atimu. Sebab Bu, tenatine manungsa ten ati sing jenenge khatus syaiton, ati sing iso digodho dening setan. Dadi kabeh wong ki maksiat sing maksum namung Rasulullah. Dadi kiai juga manusia. Aku ra wong ayu ini isih hawa. Neng apa kecantikanmu tidak akan dapat mengalahkan iman dan ketakwaanku. Nek neng ngarepe tuwa-tuwa sing nom-nom ya. Neng resisi atimu, neng atimu nek atusan, ati sing iso digodho dening setan. Dadi kabeh wong ki maksiat, kabeh wong salah. Mula nek ana wong salah aja mbok caci maki, wong mesti ndek kesalahan. Mesti nek eneng presiden ngaku jujur 100% ngapusi. Eneng menteri jujur 100% ngapusi. Eneng gubernur jujur 100% ngapusi. Eneng bupati jujur 100% ngapusi. Eneng camat jujur 100% ngapusi. Eneng carek jujur 100%. Lurah ono ya ra wani ngawur. Eneng kiai jujur 100%. Lah nek kuwi wong serik. Lho aku pidato itu proporsional temane apa? Sing tanggal 7 tak siap. Ora.
tetep runtut iki rejeb ya Isra Mi'raj ya Bu ya. Resiki atimu. Lah, ling resiki nggo apa? Ling resiki nganggo air zam-zam. Dioperasi diresiki dengan zam. Zam minimal makna dua. Siji zam ki artine kumpul. Kowe nek atimu gek susah, kowe kumpul para elim ulama kaya Nabi Muhammad dikumpulke nabi-nabi mbiyen, kantum karo Ja'far Kafah, ahli zikir, ahli selawat. Ngono kae mau termasuk sing seniman-seniman kae ketemu ngene kan enak. Ngono wis susah sedih ning kafe karaoke. Jaluk lagu Magadir yo ora ono. Kowe kumpulo nek gek susahi kumpulo karo elim ulama seperti nabi ini. Begitu. Sing nomor loro zam artinya jernih seperti air putih ini. Air putih iki dikai teh jadi teh, dikai susu jadi susu, dikai kopi susu jadi kopi susu. Terserah engkau. Setelah jiwamu dibersihkan, isilah kembali dengan kejernihan. Ikhlas wae. Pokoknya nyambut gawe, rezeki terserah Allah. Tugas menyekolah ke anak. Sok dadi apa urusane Gusti Allah, akhirnya ikhlas. Aku ngaji ngene ora tau mikir sangone luweh ora luweh. Wah kiai kok pasang tarif jaluk sangu, dia itu tidak bisa berpikir. Aku harus sudah punya pendapat, wong undang aku wis ngerti tanggung jawabe. Lho kowe iki ora urunan kok melu keplok-keplok mikir. Lho sing nyangon iki. Wis ngentek-ngentekke panganan keplok-keplok. Isin. Wes rasa piye-piye, anak-anakmu juga begitu. Asalkan rezekinya halal, tiap malam engkau bangun doakan kepada anakmu. Tidak usah kau nasihatin, dia jadi orang baik. Ngono. Lah, setelah itu Nabi dibersihkan diisi dengan lima perkara dan sekarang lima perkara itu puno kawan.